apa-apa kan ya. Panjenengane ya iya ta? Iya. Iki ngopo ya ora? Lho tegese panjenengane iki iso nge-request ning Sembodo. Ah ya mesti ora. Ayo, Tin. Nggih, Pak. Kepiling ki sing kurang. Ya. Ya, kowe iso ndelok raimu enek nyuwara piye? Heeh. Sinden itu penuh dengan senyum, penuh dengan apa? Bibir mulut itu terbuka lebar. Sinden kok besengut bae. Ah iya. Lah rambe senget piye rong sida wis duneke gedhe terus sida duneke jembar. Sapa sing muni ngono mau? Lah sapa sinten? Tak tonyone ora. Tak ki sinden apik-apike sinden lho. Didandani ya apik, ora didandani ya elek. Kuwi piye le ngalem ki maksude? Maksude piye? Didandani ya apik, ora didandani ya apik kok dunekke. Apa? Maksude iki awak-awakane iki nek linggo ngentek nggon akeh lho, Gong. Ora kok perkara apa. Wis pira lho ming sakmono lho ming siut ngono. Lho dengklekmu nandi, Tin? Napa to? Oh kae apa? Lah napa lho wong cetha nang kono. Tak kira ilang ketutupan Ika. Ika ki ketoke awake ramping nek iso nutupi ya. Loh, ngene. Saiki iki suarane Mas Joko iso direkam lumantar apa take off. Apa, Ren? Apa? Voice note kok take off. Sok gaul. Aku nek rangane iki ora lucu. Aku asline ya ngerti voice note kok. Tak gawe take off. Heeh. Dilekane ning voice note. Heeh. Terus dikirimke lumantar WA. Dek, mengko Ika kari nyetel. Jis. Iso uga mengko video call. Adep-adepan rai. Aku video call sapa-sapa anggere nutuk ambung ayo sing kok arang kulino ya aku. Aku anggere video call terus karo bojone Petro barang tak akrapan apa. Ya. Tan nyelaki. Salah. Tan nyelaki. Lah kula piro, Pak? Nyelaki. Nyelaki iki alismu tok kandeli. Heeh. Kurang cetha, Pak. Lho aku ora ngerti. Aku ora ngerti le belajar iso mengkritik to. Tan nyelaki. Ukara E A U I O A E iki dipaske. Baleni nggih. Tan nyelaki oh si ing jroning batin. Wah, iki aku nek ora golek bawa tembang kangen. Netra Sesuk tak latih si Ayu, tak nekane bawa. Oh iya. Wis nang kene langsung kecandak nek pinter nek wong cerdas. Bawane piye? Jangan kata cintamu jangan buatku tak bawa band. Aneh. Dewa 19 lagune kangen. Kan padha tembang kangen, nganggo tembang ora kangen tok. Usik kok ya maaf. Anjur semua kata cintamu semakin membuatku tak berdaya apa. Iki awak dhewe wis ora berdaya babar blas ngene kok. Kakang nuju prana. Ndika Kang nuju prana, terus Sak salah selagane pantes kawin wuya ora ya apik ukarane ya pas. Eno-eno. lir sutya
mustikaning rat. Lho kok nganggo rai barang? Rat. Lir Surya mustikaning rat. Sotya. Sotya kok rai-raimu kuwi apa? Wah ya makler lek ngrungokke. Lir Sotya mustikaning rai ngono. Terus ya. Anonena. Kinarya nanging ati. Ya. Mangga tembang kangen dados. Hey yo. Oh ah oh. profesionalisme. Mbak kalian juga yo mempeng tenan.
iso mencapai 10.000 terus. Oh iya. Chatting iki cus-cus, isine ming jos. Oke, HE. Oh iya. Ayo sing jeneng penonton stream iki janjane melu katut ning nggon suasana kepengin melu joget. Tur saiki wis do iso mengekspresikan wajah. Lho kok iso ngono? Ngarep dikai TV gede. Oh, aku ndelok ika mau ya. Yen tansah setia ngenteni. Karo nglirik TV, setia ngenteni balimu, minta manis sing ecemu. Nah, ning muni aseme dadi ecem. Ben ekspresine ning TV ketok apik. Ah iya, ya pancen ngono kok. Yo, kita bombardir bersama-sama. Iya. Oh, ngetokke long bumbung. Oh. Mbak Tatin. Ah iya, wis iki wis inti dari segala inti. Li dari segala jembar dari segala jembar. Ayo keju menang. Pepeling. Ya, Mbak Tatin genti. Dinggo gong. Semono ya. Ah iya. Jembur. Dinggo kari. Jumenang. Ya, dinggo kari dhewe. Ya, wah, ya meriah tenan ya. Pancen request sinden Bu Tumyono ya cocok. Ya. Saya minta request sinden ini. Ya wis. Heeh. Ya ora apa-apa kan ya. Panjenengane ya ayo ta? Ayo. Iki ngopo ya ora? Lho tegese panjenengane iki iso nge-request ning Sembodo. Ayo mesti ora. Ayo, Tin. Iya, Pak. Kepeling iki sing kurang. Ya. Ya, wis kowe iso ndelok raimu enek nyuwara piye. Heeh. Boleh. Sinden itu penuh dengan senyum, penuh dengan apa? Bibir mulut itu terbuka lebar. Sinden kok besengut bae. Ah iya. Lah ra besengut piye rong sida wis duneke gedhe terus sida duneke jembar. Sapa sing muni ngono mau? Lah sapa sinten? Tak tonyone ora. Tatin ki sinden apik-apike sinden lho. Didandani ya apik, ra didandani ya elek. Kuwi piye le ngalem ki maksude? Maksude piye? Didandani ya apik, ra didandani ya apik kok dunekke. Apa? Maksude iki awak-awakane iki nek linggo ngentek nggono keh lho, Gong. Ora kok perkara apa. Wis pira lho ming sakmono lho ming siut ngono. Lho dingklekmu nandi, Tin? Napa to? Oh kae apa? Lah napa lho wong cetha nang kono. Tak kira ilang ketutupan Ika. Ika ki ketoke awake ramping nek iso nutupi ya. Senengane ora. Ayo dibawani pepeling. Ya. Sik tak tilekane wis ora ana tanda bebas. Ya. Rukun Islam. Neno. Ya, karo madhep mengarep aja nyamping. Nah, madhep ngarep lho. Ngematke TV. Wis tak matke. Rukun. Ya. Aja nyemer-nyemer cangkeme ndak ketok elek ning TV. Tetep ayu kok lho, ayu banget. Wah. Waduh. TV ki TV ngapusi ya. TV sing saiki ki iso mempercantik orang kaya HP. Coba ning iso digawe cilik ora ya iki? Amane? Awake lho. Ya wis semono kuwi kok. Ya ora. TV-ne gegedean ketok. Lagi kaget, dheke lagi sadar nek awake lemu tenan ndelok nang TV. Iso digawe cilik ora? Ha, saiki mulane bener dikai TV iki men sadar diri. Sesuk ora usah digawe TV. Lho, ta sing mlebu meng pundak tekan weteng tok to nang TV. Ya ora ya. Nah wis tutupi. Nah nek tok peksa engko jeblok lho TV-ne. Wis meneng wae ora obah-obah ndak nyampluki wonengen. Maksude iki awakmu nek nang ndron TV, iki nek obah-obah engko TV-ne mak dok. Mbok kene tak samplok nek, Gong. Ayo. Rukun Islam kang lima punika
dikandani lemu-lemu do maido saiki didepke ngono iki lagi krasa. Wuh, duar. Oh ya memper nek dunekke Pak Bagong 6 kilan. Ha iya. Mulai meneh. Hah? Arep bahas iki. Ora trima apa kowe? Ora no. Wis dadi 7 apa saiki? Coba tak duduhke wae. Nek ora percaya. Wah, ya aja. Ngopo? Kati dakna wah mering piye sapa sik kowe sik ayo penabuhku ki saking cerdase nggon jenes ae meng muni sapa sik kok ya kaya seneng banget meng krungu tembung sapa sik sinten ta sing ngegong aku isi jo glempo kuwi si 96 itu heeh mering parasa sama neno aja padha ditinggalake saiki wis merambah nang ndi-ndi heeh kejaba melu wayang klimen ya duwe channel dhewe ya uyon-uyon anak gaul heeh wingi melu dangdutan oh iya enak tenan pokok iki ah iya Cinten ya sesuk melu MMA wah karo sapa hah kalih sinten MMA tadi ngene melu MMA musuhe ya ming ayu ayo ayo ngene iki kentul oh apa wi ayo padha lemune kok kok DR mangsa dadi guyu bayangno nek kowe cah loro ketemu alah sale to tin cah loro ketemu terus le omong-omongan kaya sing ning nggon story kae lho tin tak kandhani jajane kowe karo aku ayo sesuk gawe yuk pola mesti apik tenan rekan Islam pun niku neno sahatate kang angka dipundhut sapa ring Pak Juwadi karo Mas Tristianto. Ya, piyai loro nyuwun pepeling kabeh, Tru. Ya, salam kagem, salam hormat kagem Bapak Tumiyono. Heeh. Kang, hah? Kuwi lho. Ikan nyetel disko malahan. Nyandang Jawa kok nyetel desko. Desko. Kena gembus marai kelingan aku. Gembus sapa? Aku kok ngerti-ngerti HP-ne dicekel kok. Kok lek ndelok gembus, Mbak? Hei. Lah niki lho. Oh ketok ora senengane. Nek jane piye ya gong-gong kuwi jeneng panganan kok. Ha iya. Lah nggih lah ya gembus enak banget lho, Pak. Nona. Ngandel ora. Lah nggih toh. Jenengan wae remen to, Pak. Ah iya aku ya ngerti. Aku ki ora wangsulan, sik wangsulan penabuh-penabuh ki langsung muni wah enak. Karem jenengan nggih karem kok kalih gembus bacem niku. Wah anu seneng aku anggere muni karo lombok diceplos. Heeh. Wah. Jios.
Parjoe guyu-guyu wae lho. Dewe-dewe le mangan. Ha iya. Maksudnya? Nek bareng ya tenang panas. Gak aku ajar. Aku ngomong apa ya? Kowe ki senengane pikirane aku sama to gembus karo lomba iki le mangan dhewe-dhewe. Gembus terus lagi lomba wae enak apa? Nek bareng wah tenang gebras-gebras. Apa dorane Anda? Ya terus Tin. Do meneng to, Cah. Kang angka loro salat Dene kangka telu Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Lah kok kaya weruh anakmu mau Tin? Nggih mriki, Pak. Oh ya wis syukur. Ben delok mbokne le golek dhuwit ki dadi bocah ki men ngerti karo wong tuwa. Oleh anakmu nganggo jaket. Lah? Maksude? Nganggo jaket ora kae? Mboten niku. Oh iya. Mula aku kok mbatin jaket kok tipis. Arep piye? Arep ngopo? Hah? Jelaske. Yo, dibacutke. Engko gak kleru le njukuk. Rukuni Islam sampurna. Ya. Mangga diaturake ya kanca-kanca. Ya, saka new normal. Ya. La
berdiri semua, berdiri semua, berdiri semua. Ya. Nah, berdiri semua iki ana pamundutan susulan ki mau terus apa? Caping gunung. Oh ya, dilanggamke terus sisan mengko dindangdutke. Langgame genti-genten. Wah. Wah, ayo wis ketok kabeh. TV-ne ra cukup. Ayo ra apa. TV-ne dijejer ora. TV-ne gedhe. Heeh. Tak papat ora ono. Mbok muni ana ta aku tak pamer sithik ta. Ah wong sing papat iki ora ono, dudu banget tenan ora. Matamu ki sepira? Matamu malah ngunekke matamu. Aku kaya ngunekke kok ya arep dibawani ra. Rasah. Langsung wae. Dek jaman dulu ndak kedina ndak saka Elisa ya kena. Saka anu apa jenenge iki Ayu ya kena. Oh iya. Ambek di anu di apa dipadake? Oh. Dipadake piye Mas? Anu sik Tatin rene dadi Elisa ro si apa ikan yang tengah jonjeng. Oh iya. Maksudnya piye? Abot kono nek sing gedhe-gedhe nang kono kabeh iki lho aku mayang kaya miring rasane. Kula pundi? Engkono wae wis. Kono ngendi kene? Ya kono nggo keseimbangan. Iya. Nah, ngono. Kok Mas rada miring ta iki? Oh, saleman kok Bagong ya. Ilangi rasah kok. Delok tendiang sirahe ora. Ki ana request eling-eling Banyumasan. Oh, wis transfer pira? Transfer apa? Ora ana transfer kaya kowe nulung njaluk bae. Ora usah dinaik kaya kowe. Iya. Nah, kene iki golek duit kok mengko nembang. Ha iya. Kowe nyetel tip. Ha iya. Ya. Dek jaman saka Tatin ya kena engko anu diratani. Ya, terus ndandute engko bareng. Ya. Kaya ngapa? Jane arep ngopo? Sir kowe arep nyengkok. Oh, mae suwung. Ngono. Tak kira ki medun jero ming cethek. Dadi, oh, mae suwung. Ngono. Udus kowe. Kowe ngapa ya ming nuthuke kok nganggo udus? Aku entuk SMS kok Katno. Kudu nganggo udus. Oh iya. Ya.
lenggah sedaya Mbak Elisa, Ibu Ika, Ibu Tatin, Ibu Budi. Ayo. Terakhir kok Ibu Budi. Ayo adine Iwan. Ayo. Ya.